Yuk. Enggak, bola ku dhewe ya. Oh alah. Mripate lho. Bola ku dhewe. Musahe kae. Apa? Aku bisa nyemi mbak cantik ini kok. Melok. Kok sik gelap betos. Pokoknya nama mayok matane. Woi. Mana? Siji loro telu papat. Yo wis. Yo. Piye? Yo jasmu. Dan kudune tantang. Maju. Lho. Piye? Kowe wani ta ora? Wani ta ora? Aku. Ora wani. Rawe nantang. Ben aku sing maju. Ayo maju. Jarimu ora oleh mancal. Ora oleh mancal. Kandhani. Ketoprak. Jadi ono cewek ayu. Jos kan. Balik cewek ayu matane mlengok terus. Rene. Kowe ngerti sing mbok keprok mau apa? Apa? Dicukur kena silat. Sing nyukur sapa? Cukur apa? Sing nyukur kowe ngono kok. Aku maaf toh, Pras, aku tidak tahu, Pras. Alah yo telek. Ngamukan. Telek kok. Tantang. Tentang, rumah dipanggal. Aku. Yo, tantang kok. Nek wani. Tak kroyok. Ayo, izin ah, izin. Kok izin? Wani Tara. Wani? Nara wani mundur. Mundur. Kowe nyok mundur. Oh, aku bilang dong. Ayo, walas, ayo, walas. Hei, iki ngono ora patahe silang. Lho apa? Ora rambute silang. Lho apa? Uteke. Gas kok kaya utang mercon malah. Iki ngono gak uteng meton. Lah apa? Nek iki nek pentol kuat, Atau kepala ono rambute. lah nek iki sedotane. Ngono ta? Tak ngadani. Tak ngadani. Dok. Wah! Apa? Mercon. Mercon apa? Sumet kok. Mercon kok. Beton sumet kok. Masa mesti bom ngono apa piye? Kok nyumet mercon ora? Lah panas kok bom kok. Bodoh sing nyumet mercon kok ben disumet gak kok. Kok pasrah. Sing mancal aku mang sapa? Aku. Sing mancal aku. Aku. Duduk kowe. Ayo. Sing mancal aku sapa? Ayo. Kowe. Ayo. Ayo.
manggung ngono Pak Ku nek ditindesno ngene. Antang deh. Nek wani siji loro maju. Aku tak mundur. Mana ini? Atas sapa? Atas sapa? Sapa? Weh, aku. Yo, Kumalungko. Apa dadi apa iki? Etok-etoke aku ben dadi patih barang lho. Ayo sekarang, mana nih? Kumalungko. Saya tak menyanyi. Nggak wangi. Dasku iki tukang tambal ban. Rezekine. Kabeh dino. Andalan-andalan. Lho. Biasa ana dengan tambal ban iki biasa. Sing duwe gawe sapa jenenge? Pak, aku ibu-ibu lho, Pak. Ora ana sing duwe gawe. Lah iki apa acarane? Acarane sedekah bumi. Aku yo jual Pak Lurah apa? Pak Lurah ndi, Pak Lurah? Pak Lurah ndi? Ngerti prawe? Ngerti pra? Pak Lurah. Pak Lurah berarti kowe. Mana? Lho ke lho. Aduh, kok seto itu jual lagi? Pak Lurah. Pak Lurah. Kok ora tani? Lah apa? Pero tak Lurah, tak pakai. Pak Lurah, iki lho. Iki kok duwe lho, Pak. Halo. Kosek, kowe ora dibeleni. Kowe ora dibeleni. Aku ora dibalani kok. Ki kulo ki kancane dhewe, Pak. Kancane dhewe. Ya kok kowe kok ngeplak. Tes. Iki piye? Ora oleh. Ketoprak ki nggo ngene iki lho. Lah, ngono. Ketoprak. Lah kowe mu ngene. Ngono kuwi ora oleh. Ketoprak ki kok alon-alon. Betul. Ngene iki lho. Lah, Ngono kuwi ketoprak. Lah kowe ora, Pak. tapi Kowe ngono. sik Mas. Ketoprak yo ketoprak nek aja blak-blak. Sik pil. Iki sirah Mas. Sirah. Isine beras. Aja dikeplok ngene. Lah ngene lho. Ya Allah. Ono ketoprak, bringose pasangan. Waduh. Ono tungone. Ono gendi. Iki ngono butuh tuwa. Iku butuh
apa? Jenenge Kinjeng. Iki ngono dudu sungut pinjem. Tunut jalan. Kok kata barbar meneh. Kae tukang tambal ban bringosen berarti. Aku iki Hei, tukang tambal. asik. Ayo terus kok. Aku nganu lagune ora apal. Sing tak apal iki nganu. Apa? Majedor. Mak jedor, jor. Ono ndas pecah. Ndasku kok dikeplaki terus. Berarti dasarnya cepet. Ya, ya, ya. Apa? Nanu aku piye? Jor. Ora trimo, cek ora trimo. Kowe iki anake sapa? Di aku igoi lho. Apa jenenge? Aku dikeplaki anakmu. Di anak ndi? Hei, kowe nangis, kowe nangis. Nangis piye? Kowe gak tukang permen ya? Mo, Aku malah dingerekno. gono kowe kok nangis no sih. Royok. Oke. Ayo. Aku semangat ini. Gini, Aku muni ora apa-apa lah kok bablas. bablas ngendi? Apa aku dua karo? Jare bolongmu ora apa-apa. Ora apa-apa. Ping pisan ora apa-apa. Keloro ora apa-apa. Ora apa-apa. Ketelu ora apa-apa. Kepapat. Apa-apa to diasrek ngono piye? Lah dasku bledos kok. Penambal pecah meneh. Meniki nek ana tambal 50.000 ya mari. Bar kene kono. Lah kakek mendem iku, kakek mendem. Santok gede wong. Kakek piye? Kok tak loro. Golek aku ki wis padha kancane. Padha kancane gempa iki. Gempa. Mulane nek dine dia aja ngejak Sumini. Sumini sapa? Sumini sapa? Sing bencana
Oke. Ayo, Gek, masuk aja. Ayo, Gek. Hei. Satu peng seket. Ini peng 100. Ini 150. Ini sama tiung. Mati. Apa?
Gusti wae piye kok pae ngono. Lho piye meneh? Pangene iki ngono atos. Kaya pacarku. Mel, Apa? kancane wis do malih dhewe. Aku. Yo, Iki bayaku. yo. Pisan ae. Nah. Loh, Piye nek pisan? pisan. Ngene lho tak setune malih iki memburi. Malek memburi. Nggih. Memburi. Loh. Contone mut. Ya lho, dicontone. Ngerti? Dite lho. Terpaku. Iya. Lek, Malah repot. meneh kan malih meneh. Oh, alah ngono to. Ya. Alah ra iso. Rasa ngisi sini go. Aku rasa ngisi sini. Orang ngisi sini. Nah terus. Ngantuk. Karo. Bisa aku. Payang. Walah. Waduh waduh Waduh. Iki gua cepat terus gua dua. Kita makbul ya. Makbul. Ya. Udah. Tarik. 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 Kowe tak omongi. Apa? Iku ngono larang mereke foto. Bape. Combo buak. Aku baby. Tangan deh. Baru saya ayo. Green. Peperang Juru rambut nanging kok wis ngotak kepalagan kene. Mangerteno lho ya. Lah, piye? Aku ora lutus kok papan palagan. Nanging aku golek papan kang juga. Suke kena bodohan kowe, Den. Yen kowe pantes santri kok. Tetuk papan bangunan kene. Kowe apa aku sing Ngono sumbarmu maju le bal ceceran. Yen kowe pantes kok cucu kok aku. Ojo mlayu kowe Apa kaya ngono wae prajurit Peperan drong rampung naik pelocot jabane pelabuhan. Aku ora loncat, Den. Aku mulai papan sing bangunan juga. Yen nentuke kuwi aku jebak ati papan bangunan. Yen ngono, kowe bisa nandingi aji kau jatuh balas sembah. Kau juga. Aman, bakal melapa kowe. Woi, woi. Wah! Juga. Sah kono prajurit kan santri mandrek kok. Nanging aku bakal coba beri kamu sunan. Kawan kamu sunan lu.
Kawujudan apa iki? Bakal tak sembah barang damaanmu. Kalau yang kawujudan bakal tak kembali Kanti orang yang paman gini. Bakal mereka wujudan nopo. Hai. Lelempah, bocah cilik, yen kowe wani maju, bakal tak dedel sirahmu. Aku ora bakal sumingkir papan bangunane. Yen ngono, ayo maju tentukne. Sapa sing bakal kena empati? Lah mripatku gak dadamu. Kapan aji kawijiranku? Aku bakal mundur papan bangunan kene. Ayo maju, bakal dedel sirahmu, mati aku. Banjur sira bisa ngambri. Nek ngono sawangan kawujudan. Aku malah apa? Tak pantri ing paman kene. Sawangan kawujudan.